أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع عبادك الصالحين دنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العسير إذا شئت سهلا. ثم أما بعد، فقد قال مؤلف هذا الكتاب فضيلة الأستاذ السيد محمد حقي النازلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ورضي عنه وعنا ومدنا بأسراره وأفاض علينا من بركاته ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. وروي عن أنس Waruwiya lan diriwayataken an Anasin saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa anna bihim annahu setuhune Anas iku qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man utawi sapane wong iku salat sapa man al fajra ing salat subuh fi jama'atin ing dalam berjamaah. Summa qa'ada mengko kari-kari lungguh sapa man. Oleh lungguh yazkuru hale zikiran sapa man Allah ing Allah taala hatta tatlu'a sehingga meletek apa asyamsu srengenge. Setelah matahari terbit summa yusolli mengko kari-kari salat sapa wong rakaataini ing 2 rakaat. Kanat mengko ana apa salat anaiku atau kanat mengko ana apa khoslah. Kanat mongko ana apa khoslah. Khoslah ku isiye shallal fajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkurullah hatta tatlu'a syamsu thumma shalli rak'ataini. Kanat mongko ana apa shallal fajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkurullah hatta tatlu'a syamsu thumma yusalli rak'atain. Anaiku ka ajri hajjatin kaya ganjarane haji wa umratin lan umrah tammatin kang sempurna Kadza kaya mengkene riwayat fi syarhil masabihi ing dalam syarah masabih arani al-mishkah wa fi riwayatin lil Baihaqi lan iku tetep ing dalam riwayat liyan lil Baihaqi kedua Imam Al Baihaqi marfu'an hale rupa hadis marfu' harramahullah utawi lafaz harramahullah 'alan nar. Harrama mengko ngaramaken hu ing man sapa Allahu Allah 'alan nari ing atase neraka. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat liyan li Ahmad kedua Imam Ahmad wa Abi Dawud wa Abi Laila marfu'an hali rupa hadis marfu' wajabat utawi lafaz wajabat lahul jannah. Maknane wajabat mongko pasti lahu kedue man opal jannatu swarga. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat liyan li Tabarani wa Abi Ya'la an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa an sa'iri ummahatil mu'minina wa an nabihin marfu'an hali rupa hadis marfu' kharaja utawi lafaz kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Maknane kharaja mengko metu sapa man min dzunubihi saking pira-pira dosane man kayaumi waladat kaya dinane nglairaken hu ing man sapa ummuhu ibune man. Maknane kaya dina dilairaken ning ibune la dzamba ora nana dosa iku maujud lahu kedue man. Kadza kaya mengkene riwayat fid durri ing dalam kitab ad-durril mansur wal munziri lan
Diriwayataken Syekh Abdul Azim Al-Munziri fit Targhibi ing dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Syekh Abdul Azim Al-Munziri itu seorang pakar hadis yang hidup sezaman dengan Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili, sezaman dengan Sultanul Ulama Al-Imam Izzuddin Ibn Abdissalam. Lah ini riwayatnya akeh, lakoni siji. No. Jadi barang siapa yang sholat subuh berjamaah kemudian dia duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sampai matahari terbit. Setelah itu kemudian dia tutup dengan sholat 2 rakaat. Riwayat pertama mengatakan dicatat untuk orang itu pahala seperti haji dan umroh yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Riwayat kedua mengatakan Allah haramkan orang itu tersentuh api neraka. Riwayat ketiga mengatakan orang itu pasti masuk surga. Riwayat keempat mengatakan orang itu keluar dan terlepas dari dosa-dosanya seperti baru dilahirkan oleh ibunya, artinya tanpa dosa. Kalangan dikosapa Syekh Abdurrahman Al-Bistami, boleh Bistami, boleh Bustami, boleh Bastami. Quddisa sirruh fi tarwihil qulubi ing dalam kitab Tarwihil Qulub. Ngendikane yusolli salat sapa wong 4 rakaatin. 4 rakaatin ing papat pira-pira rakaat biniyati salatil isyraqi kelawan niat salat isyraq. Salat waktu nyorote srengenge. Wa qad waradat lan teman-teman tumeka apa sunnatu sunnah. Yaqra'u maca sapa wong fil ula ing dalam rakaat kang pertama dari 4 rakaat itu yang diniati salat isyraq. Ba'dal Fatihah dalam sawise maca Fatihah maca surat Wasyamsi ing surat Wasyamsi wadduhaha wa fi tsaniyatilan ing dalam rakaat kang kapindo surat Wal-Laili ing surat Wal-Laili idza yaghsha wa fi tsalisatilan ing dalam rakaat kang kaping 3 wadduha ing surat Wadduha Wal-Laili idza saja wa fi rabi'atilan ing dalam rakaat kang kaping 4 surat Alam Nashrah ing surat Alam Nashrah laka sadrak kada kaya mengkene keterangan fi Ruhil Bayan ing dalam tafsir Ruhil Bayan fi surati Shad ing dalam surat Shad wal Qur'ani dzidzikr. Wa amma salatud duha ana penutai salat duha iku faqad ikhtalafat mongko teman-teman persulayaan mongko teman-teman beda-beda fiha ing dalam salatid duha apa riwayat pira-pira riwayat al ula riwayat kang pertama iku akhraja ngriwayataken sapa Ahmadu wa Tirmidzi wa Ibnu Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa an nabihim anin nabiyyi walaupun dosanya sebanyak buih lautan wa ing kanat halis senajan ana apa dzunub aniku misla zabatil bahri ngupamani untuke segara kadza kaya mengkene riwayat dina aniku yudawi muna padha nglanggengaken sapa alladzina nglanggengaken ala salatid duha ing atase salat duha. Hadza utawi iki lawang iku babukum lawangi sira kabeh fadkhulu mongko manjing sapa sira kabeh kadza kaya mungkin riwayat zakaranu turhu ingda sapa Abul Laitsi As-Samarqandi wa tsalitsatu tay riwayat kang kaping 3 an Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim annahu satuna Abu Dzar qala ngandika sinten Abu Dzar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Dzarrin he Abu Dzar in shallaita lamun salat sapa sira ad-duha ing salat duha rakaatini kelawan 2 rakaat. Apabila kamu mengerjakan salat duha 2 rakaat maka tidak ada namamu dalam catatan orang-orang yang lupa dari Allah. Lam tuktab mongko ora ditulis sapa sira minal ghafilina setengah saking pira-pira wong kang lalen kabeh. Apabila kamu mengerjakannya 4 rakaat maka kamu akan dicatat dalam catatan buku orang-orang yang berbuat baik. Apabila kamu melaksanakannya 6 rakaat maka hari itu tidak ada dosa yang nempel padamu. Apabila kamu mengerjakannya sampai 8 rakaat maka kamu tercatat sebagai orang yang ahli ibadah.
Apabila kamu mengerjakannya 10 rakaat atau 12 rakaat, maka Allah bangunkan untukmu villa di surga. Wa in shallaita lan lamun salat sapa sira arba'an ing 4 rakaat tuktabu mangko ditulis sapa sira minal muhsinin setengah saking pira-pira wong kang gawe bagus kabeh. Wa in shallaita lan lamun salat sapa sira sitan ing 6 rakaat lam yatba' mangko ora katut, ora nempel, ora ngintil. Lam yatba' mangko ora katut, ora nempel ka ing sira yauma idzin ing dalam dinane iki shallaita sitan apa dzambun dosa. Wa in shallaita lan lamun salat sapa sira samaniyatan ing 8 rakaat tuktabu mangko dicatet sapa sira, dicatet minal abidina setengah saking pira-pira ahli ibadah kabeh. Wa in shallaita lan lamun salat sapa sira asyran ing 8 rakaat awis natai asyrat atau 12 rakaat bana mangko bangun sapa Allahu Allah taala laka kanggo sira baitan ing villa fil jannati ing dalam swarga. Warabi'atu te kang kaping 4 iku an Nabi Burdah an abihi saking bapane Abi Burdah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu satune Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul fil insani iku tetep ing dalam manusia salasu mi'atin utawi ana 300 wasituna lan suwidak apane mafsilan ros-rosan. Ala kulli mafsilin iku tetep ing atase saben-saben ros-rosan fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina sedekahun te sedekah. Ketahuilah dalam diri setiap manusia, dalam tubuh setiap manusia itu terdapat 360 ruas. Kilo arane mafsil, tempat berpisah-pisahnya itu. No, ya kan? No, iki arane mafsil, kieu arane mafsil, kieu arane mafsil. Itu jumlahnya ada 360. Lah masing-masing ros-rosan itu wajib sedekah. Tadi maknanya setiap dina wong iku kudu sedekah 300 ping 300 swidak. Sahabat langsung ngeper. Dari sahabat sinten sing sanggup Kanjeng Nabi, wong kadang-kadang sedina bae bisa mangan. Nah, maka kemudian Nabi memberikan solusi. Cukup untuk menggantikan sedekah masing-masing ros-rosan itu 2 rakaat yang kau kerjakan di waktu duha. Oh, insyaallah. Kila diaturakan, apa kang diaturakan ya Rasulullah hidu utusane Allah waman utawi sapa iku yutiku kuat sapa man zalika ing mengkono-mengkono sodakoh nyodakowi 600 swidak ros-rosan. Kala ngandika sapa Kanjeng Nabi yujzi kena yujzi'u boleh yujzi nyukupi mendalika saking mengkono-mengkono nyodakowi 300 swidak ros-rosan apa rakaatal fajri rong rakaat duha rong rakaat salat duha fayusalli mangko salat sapa wong rakaat ning rong rakaat bi Fatihatil Kitab kelawan surat Fatihatul Kitab marratan kelawan saambalan wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad asyra marratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Dari qul huwa ping 10. Wal khamisatu tawi riwayat kang kaping 5 ku an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma wa an sairi sahabati wa an nabihim annahu sutni Ibnu Abbas iku kala ngandika sapa Ibnu Abbas kala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapane wong iku lam yakul ora mangan sapa man syai'an ing suwiji-wiji hatta tatlu'a sehingga meletek apa syamsu srengenge fayusalli mangko salat sapa man rakaatin ing rong rakaat fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat bi Fatihatil Kitab kelawan surat Fatihatul Kitab marratan kelawan saambalan wal muawwidzatain lan surat muawwidzah loro yakni qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas ghufirat mangko dipangapura lahu kedeman apa dzunubu arba'ina pira-pira dosa 40 apane sanatan tahun barang siapa yang selepas subuh tidak makan. Jadi wong tua zaman begini apa? Sedau menunggu sampai matahari terbit kemudian dia sholat 2 rakaat dan di tiap-tiap rakaat setelah membaca Fatihah dia membaca surat Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas maka dosanya 40 tahun diampuni oleh Allah. Wasadisatu utawi riwayat kang kaping 6. Jadi
membaca keterangan-keterangan yang semacam ini itu mesti kita baca dengan menggunakan perspektif dan kacamata luasnya anugerah dan kasih sayang Allah. Oh iya. Wasadi satu tekang kaping 6. Tadi kari geleme be, kari kiyenge. Wasadi satu tekang kaping 6 iku an Ummi Salamata wa an Aisyata radhiyallahu anhuma wa an sairi ummahatil mukminin wa an nabihin annahuma satune Ummu Salamah lan Aisyah iku kala tangan dika sapa karone Ummu Salamah lan Aisyah kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniku yusolli salat sapa Kanjeng Rasul salat duha ing salat duha isnatai asyrata kelawan rolas apane rakaatan rakaat. Nah, ini penjelasan dari kedua istrinya. Ummu Salamah itu ya istrinya Kanjeng Nabi, Sayyidah Aisyah juga istrinya Kanjeng Nabi. Itu menceritakan kepada para sahabat bahwa Kanjeng Nabi itu pernah mereka saksikan sholat duha 12 rakaat. Lah kemudian di tiap-tiap rakaat itu setelah Fatihah membaca surat Qul Hu 3 kali. Di masing-masing rakaat kulhu 3 kali. Dan kemudian sujudnya itu lama dan beliau banyak menangis, memperbanyak menangis saat itu. Yaqra'u halimata sapa Kanjeng Nabi. Yaqra'u halimata sapa Kanjeng Rasul fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat min hasaking ifnatai asyrat rakaat bi Fatihatil Kitab lan surat Fatihatil Kitab marratan lan seambalan wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad salasa marratin kelawan 3 pira-pira ambalan fa idza faragha mongko dalam nalikane rampung sapa Kanjeng Nabi. Rampung bahasa Arab faragha. Farogot iku maknane rampung, pragat jare wong Serbone. Pragat ini dari bahasa Arab, pragat itu. Dari kata farogot. Pragat. Memang saya pernah mendengar penjelasan dari pakar bahasa itu lebih dari 3000 kosakata bahasa Indonesia itu adalah serapan dari bahasa Arab. Faida faragha mongko dalam nalikane rampung sapa Kanjeng Nabi atala mongko ndawaaken sapa Kanjeng Nabi as-sujuda ing sujud wa aksara lan ngakiaken sapa Kanjeng Nabi al-buka ing nangis wa sana alan ngalem ala Allah taala ing atase Allah taala wasabi'atu riwayat kang kaping 7 ku an Amr bin Syuaib an abihi saking bapane Amr rupane Syuaib an jaddihi saking bapak tuane Amr kala ngandika sapa jaddi kala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapa niku iku salat sapa man ad-duha ing salat duha bisnata asyrata kelawan rolas sapa rakaat yaqra'u halimata sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat bi Fatihatil Kitab lan surat Fatihatul Kitab marratan lan saambalan wa ayatil kursi lan ayat kursi marratan lan saambalan wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad salasa marratin kelawan 3 pira-pira ambalan. Barang siapa yang salat duha 12 rakaat di masing-masing rakaat setelah membaca Fatihah dia membaca ayat kursi sekali dan kulhu 3 kali, maka nazala mongko temurun minas sama saking langit sopo sab'una 70 apane alfa malakin alfa malakin ewu malaikat turun dari langit 70.000 malaikat yang menulis kebaikan-kebaikan orang itu sampai hari kiamat, sampai ditiupnya sangkakala. Masya Allah. Yaktubuna hale pada nulis sapa sab'una alfa malak lahu kanggo man al hasanating pira-pira kebagusan ila ayun fakha tumeka maring nyentot ditiup apa fisuri ing dalem sangkakala trompet. Faida kana mongko ing dalam nalikane tinemu tidak hanya sampai di situ. Faida kana mongko ing dalam nalikane tinemu apa yaumul kiamat dina kiamat atat mongko nekani hu ing man asopal malaikatu para malaikat ma'akul li malakin iku tetep ing dalam sertane saben-saben malaikat hullatun uti perhiasan. Fayaqumuna mongko pada jumeneng sapa malaikat ala qabrihi ngatese kuburane man wa yaquluna lan pada ngucap sapa malaikat ya sahibal qabri he wong kang manggon kuburan
Kum tangiya sapa sira fa innaka mongko sene sira iku minal aminina setengah saking pira-pira golongane wong kang aman kabeh. Nanti ketika kiamat datang kepada orang itu para malaikat yang banyak dan masing-masing dari malaikat itu mengenakan perhiasan, kemudian mereka berjejer di kuburannya dengan penuh hormat, kemudian membangunkan orang tadi. Wahai penghuni kuburan, bangunlah. Sesungguhnya engkau tergolong orang-orang yang aman. Ja'alanallahu minal aminin. Wasaminatu tawi riwayat kang kaping 8 an Mujahidin an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma wa an sairi sahabati wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sinten Kanjeng Rasul man utai sapa niku salat sapa man salat duha ing salat duha 4 rakaatin kelawan 4 pira-pira rakaat yaqra'u halim maca sapa man fil ulain dalam rakaat kang pertama bi Fatihatul Kitab lan surat Fatihatul Kitab 10 marratin kelawan 10 pira-pira ambalan wa ayatil kursi lan ayat kursi 10 marratin 10 pira-pira ambalan wa fi tsaniyatilan ing dalam rakaat kang kapindo bi Fatihatul Kitab kelan surat Fatihatul Kitab 10 marratin kelawan 10 pira-pira ambalan wa qul ya ayyuhal kafirun surat qul ya ayyuhal kafirun 10 marratin kelan 10 pira-pira ambalan wa fi tsaniyatilan ing dalam rakaat kang kapindo bi Fatihatul Kitab kelan surat Fatihatul Kitab 10 marratin kelan 10 pira-pira ambalan wal muawwidzatain lan surat muawwidzah loro 10 marratin kelan 10 pira-pira ambalan wa fi rabi'atin dalam rakaat kang kaping 4 bi Fatihatul Kitab kelan surat Fatihatul Kitab 10 marratin kelan 10 pira-pira ambalan wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad 10 marratin kelawan 10 pira-pira ambalan summa yatashahhadu mongko kari-kari tasyahud sapa man wa yusallimu lan salam sapa man wa yastaghfiru lan jaluk pangapura sapa man Allah taala sab'ina kelawan ping 70 apane marratan ambalan. Selesai istighfar 70 kali wa yaqulu lan ngucap sapa man ba'da dzalika ing dalam sawise mengkono-mengkono yastaghfirullah taala sab'ina marrah ngucap subhanallah ing kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi kelawan maha suci Allah. Iki disebut al-baqiyatus sholihat. Walhamdu tekabi puji kulillahi kedai Allah. Wala ilaha lan ora ana pangeran kang disembah kelawan hakiku maujud illallahu kecuali mung Allah. Wallahu ta Allah iku akbaru zat kang maha agung. Wala haula lan ora ana daya saking maksiat iku maujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan ibadah iku maujud illa billahi kecuali kelawan pitulunge Allah al-aliyyi kang maha luhur al-azimi kang maha agung. Berapa kali membaca baqiyatus sholihah berikut hauqalah sab'ina kelawan 70 apane marratan ambalan. Dafa'a mongko nolak sapa Allahu Allah anhu saking man syarra ahli samai ing keblesakane kejahatane penduduk langit wal ahli wa keblesakane penduduk langit wa ahlil ardi lan penduduk bumi wa qadalan nekani sapa Allah taala lahu kanggo man sab'ina ing 70 apane hajatan kebutuhan min hawaijid dunya kang saking pira-pira kebutuhan dunia wal akhirat lan akhirat. Allah, maka keburukan yang datang dari atas, keburukan yang datang dari penduduk bumi, semuanya ditolak dari orang itu. Artinya apa? Orang itu selamat dari keburukan yang datang dari atas dan yang datang dari penduduk bumi. Dan 70 kebutuhan dia dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Lagi riwayatnya macam-macam. Dari Briben lah prakteke niku dilakoni kabeh. Tegese dilakoni ku sedina kian kita nggo riwayat kian, engko minggu arep nggo riwayat kian, engko minggu. Nah itu hampir ngeranapi kabeh. Sama sebetulnya dalam masalah sholat pun seperti itu. Kita wajar awit balik tekan ngarepan mati misalnya sembahyang maca Fatihah nganggo bismillah kabeh sekali-kali makmum karo imam sing ora maca bismillah. Niku karena itu sama riwayatnya dari Kanjeng Nabi. Natanawwa. Paham ya? Sekali-kali salat karo wong sing laka kunute. Wonten keterangan barang siapa yang kenceng hanya mengamalkan pendapat yang muktamad saja, kaul-kaul yang dianggap dan dianalisa oleh sementara ulama sebagai kaul dhaif itu dia abaikan, maka minimal orang itu telah melakukan isa'atul adab kepada ulama yang memiliki kaul yang dianggap lemah itu.
Paham le maksudnya? Loh niku. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ya ngergani lah, kalau dhaif ya diregani, sewaktu-waktu dilakoni, ngono lho ya. Ya mereka itu walaupun kemudian dinilai oleh ulama setelahnya sebagai pendapat yang dhaif, itu hasil ijtihad loh. Ijtihad itu ora gampang, perkara ora bisa ijtihad. Wa tasi'atu riwayatkan kaping 9 iku an Abi Thalib Muhammad bin Ali bin Atiyah al-Makki an Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu setuhune Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul man utawi sapa niku salat sapa man ad-duha ing salat duha arba'a rakaatin ing papat pira-pira rakaat yaqra'u halim maca sapa man fil ulain dalam rakaat kang pertama bi Fatihatil Kitab lan surat Fatihatul Kitab wa siti ayatin lan 6 pira-pira ayat min awwalil hadid saking surat saking kawitane surat Al-Hadid. Al-Hadid iku letaknya setelah surat Al-Waqiah pas ila qawlihi tumeka maring dawuh Allah rupane dawuh alimum bidzatis sudur wa fi tsaniyatilan in dalam rakaat kang kapindo salah ayatin ing 3 pira-pira ayat min akhiril hasyri saking akhire surat Al-Hasyr itu suratnya pada bedi awali karo tasbih pun huwallahul ladzi rupane ayat huwallahul ladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim wallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun huwallahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Itu 3 ayat akhir surat Al-Hasyr. Ila akhirnya tu maka maning akhire huwallahu alladzi la ilaha illa huwa wa fi salisati lan ing dalam rakaat kang kaping 3 wasyamsi ing surat wasyamsi wadduhaha wa fi rabi'ati lan dalam rakaat kang kaping 4 wadduha ing surat wadduha wal laili idza saja fa fi dzalika maka iku tetep ing dalam mengkono salat duha 4 rakaatin ila akhirih. Sawabun utai ganjaran la yuhaddu kang ora bisa dibatasi apa sawab wala yuhsolan ora bisa dihitung apa sawab. Kada kaya mengkene riwayat fil ihya'i ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Memang kitab Ihya itu banyak diambil dari kitab Qutul Qulub yang ditulis oleh Syekh Abu Thalib al-Makki. Itu diantaranya. Kalau tentang sirah, tentang tarjamah, biografi ulama itu banyak mengambil dari kitab Hilyatul Auliya yang ditulis oleh Syekh Abu Nuaim Al-Asfihani. Adapun tentang masalah nafsu itu Imam Ghazali banyak mengambil keterangan dari Imam Harith Al-Muhasibi. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ahadithi ai hadza tegese utawi iku babul ahadithi bab nerangaken pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka fi fadhailis salatil awwabina ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane salat awwabin. Salate pira-pira wong kang akeh bebalike maring Allah. Awwab itu di atas tawwab. No, jadi anak taubah, anak aubah, anak inabah. Oh, malah aubah itu di atasnya inabah, di atasnya inabah. No, jadi taubat di atasnya kemudian inabat, kemudian di atasnya aubat. Wa ihya ima lan ngurip-ngurip waktu. Wa ihya ima lan ngurip-ngurip waktu bainal isya'aini kang tetep ing dalam antarane maghrib lan isya. Fiha iku tetep ing dalam salatil awabin wa ihya ima bainal isya'ain fadlun utawi keutamaan azimun kang agung wa qad tawaradat lan teman-teman tumpuk-tumpuk tumpo-tumpo apalah baru pira-pira hadis an zalika saking mengkono-mengkono salatil awabin wa ihya ima bainal isya'ain. Al awwalu tekang pertama iku an Thauban saking sahabat Thauban radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa anna bihim qala ngandika sapa Thauban qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man utawi sapane wong iku akafan ngeker sapa man. Ngeker itu artinya menahan. I'tikaf itu artinya menahan diri, tetap berada di masjid.
Iku akafa i'tikaf nahan ngeker sapa man ngeker nafsahu ing awake man ma ing dalam waktu bainal maghribi kang tetep ing dalam antarane maghrib wal isya ilan isya. Barang siapa yang menahan dirinya tetap di masjid di mana dia salat maghrib jamaah sampai datang dan tiba waktu isya. Dia tidak berbicara kecuali salat sunnah, membaca Quran, zikir, maka jaminan Allah akan memasukkan dia ke dalam surga. Maka sudah menjadi hak dia untuk dimasukkan ke dalam surga oleh Allah. Fi masjid jama'atin ing dalam masjid jamaah. Lagi priben jari manjing suwarga iku ora karena amal, tapi karena rahmati Gusti Allah. Manjing suwarga karena rahmati Allah iku hakikat. Syariate tetep karo amal. Mangkane ning Quran ana ayat udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Adapun hadis yang menjelaskan la yadkhula ahadukumul jannata bi'amali wa fi riwayah la yudkhila ahadakumul jannata amaluh. Kemudian tidak ada seorang pun yang masuk surga oleh amalnya. Sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, termasuk engkau ya Rasul? Nabi menjawab, ya illa ayyataghammadani Allahu birahmati, kecuali aku diliputi rahmat Allah. Lah itu hakikat. Ini satu versi. Versi yang lain betul masuk surga banyak versinya, banyak. Ini dijelaskan diantaranya oleh Syekh Muhammad Ibn Ajibah di dalam Iqadhul Himam. Ketika menjelaskan tentang hikmahnya Imam Ibn Atha'illah min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsadur raja'i 'inda wujudiz zalal. Versi yang kedua mengatakan bahwa betul masuk surga itu dengan rahmat Allah. Tidak ada seorang pun termasuk para nabi, para rasul masuk surga karena rahmat Allah, bukan karena amalnya, bukan karena kebaikannya. Akan tetapi rahmat Allah itu didapat jalannya melalui amal. Paham ya maksudnya? Jadi wong amal dingin sebabnya amal oleh rahmati Gusti Allah. Lah nanti dengan modal rahmat Allah ini orang masuk surga. Paham ya? Nah, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Asani tekang kapindho kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anda usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul, man utawi sapa niku salat sapa man salat sita rakaatin ing 6 pira-pira rakaat, ing 6 pira-pira rakaat ba'da salatil maghribin dalam sawise salat maghrib lam yatakallam hale orang ngomong sapa kurang ya? Fi masjid jama'atin ing dalam masjid jama'ah lam yatakallam hali orang ngomong sapa man illa bi sholatin kecuali kelawan salat wa Qur'an dan maca Qur'an karena mengko anak apa kelakuan aneko hakon nyata Allah ing atase Allah taala apa yudkhila nyento nganjingaken sapa Allahu ing man dianjingaken al jannata ing swarga asani te kang kapindho ka Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Anda usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul masih sore pada ngantuk kebriben. Anda usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul manutai sapa niku salat sapa man sita rakaatin ing 6 pira-pira rakaat ba'da salatil maghribin dalam sawise salat maghrib lam yatakallam hali orang ngomong sapa man bainahunna ing dalam antarané sita rakaat. Jadi salat sunnah 6 rakaat setelah maghrib tidak diselingi dengan ngomong. Tidak diselingi dengan ngomong kang urusan dunia. Lam yatakallam hali orang ngomong sapa man baina gunda ing dalam antarane sita rakaat bisuin kelawan omongan kang ala adalna mongko madani apa shalla sita rakaat adalna mongko madani apa shalla sita rakaat lahu kedue man bi ibadati isnatai asyrata kelan ibadah rolas apane sanatan taun niku pada karo ibadah rolas taun. Asalisu tekang kapintulkan Masruqin an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabat wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anda usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul man utawi sapa niku salat sapa man isnatai asyrata ing rolas sapane rakaat ba'dal maghribin dalam sawise salat maghrib yaqra'u halima sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat bi Fatihatul kitab iklan surat Fatihah
Marotan kelan seambalan wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad salata marotin kelan telu pira-pira ambalan ghafara mangko mangapura sapa Allah lagu kedue man dzunubahu ing pira-pira dosane man kullaha ya sekabehane dzunub. Maksudnya dosa-dosa cilik ya. Kapan dosa gede itu hanya bisa dihapus dengan jalan taubat. Ar-rabi'u kang kaping 4 iku an Ibnu Umar radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabihim an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anda usune Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul man utawi sapane wong iku salat sapa man bainal maghribi ing dalam antara salat maghrib wal isya lan salat isya. Jadi amalan-amalan dalam bentuk apapun baik itu salat, bacaan, puasa yang konon menghapus dosa sekian tahun, maka itu para ulama jelaskan yang dimaksud adalah dosa-dosa kecil. Adapun dosa besar itu hanya bisa terhapus dengan taubat, kecuali Allah menghendaki untuk memberikan pengampunan. Artinya apa? Ini adalah hak prerogatif Allah. Ana wong dosa kabeh tapi Gusti Allah menghendaki mengampuni, yaitu haknya Allah, terserah. Apa dari Gusti Allah? Gusti Allah ku sakarepe dewek sih. Paham le? Gusti Allah sakarepe dewek le. Sakarepe dewek makane perkara beli kena sakarepe dewek, bakal perkara sakarepe dewek berarti arep nyaingi Gusti Allah. Iya. Kita itu punya aturan. Wong ning pondok ana aturan, wong ning sekolah ana aturan, sebagai umat Islam punya aturan. Nah kan berarti kan aturan itu menunjukkan kita tidak boleh sakarepe dewek. Oh, iya. Dia kan Gusti Allah. Ya, maha berkehendak. Artinya maha berkehendak ya terserah Gusti Allah. Pengen apa bae ya terserah. Makanya ada ungkapan ana urid wa ente turid wallahu fa'alun lima yurid. Kita punya keinginan. No, ente punya keinginan, tapi tetap yang terjadi adalah keinginan Allah. Tapi yang ngenyang-ngenyang titik si oli lah. No, ngenyang-ngenyang titik oli. Ya Allah, muga-muga kula balik sang pondok diparingi oli rabi sing ayu, sing solihah, no, diparingi rezeki kang gampang, no, diparingi duwe mobil. Lamun catetane kula beli mekonon yang jaluk dicatet sing mekonon. Warane kenyang ngono. Lah salat duha ku ada donga mekonone, Ya Allah, lamun rezeki kita setitik sing akeh ya Allah. Loh iya, lamun rezeki kita ado parkaken ya Allah. Lah itu enggak apa-apa. Itu apa namanya? Kita manja kepada Allah. No, kita manja kepada Allah itu enggak apa-apa. Wong kadang Kanjeng Nabi ku ya seneng dimanjainin sahabat iku seneng, guru dimanjainin murid iku seneng, wong tua dimanjainin anak iku seneng. Kenapa? Karena ketika dimanjai itu merasa bahwa dirinya itu memang apa ya, sosok yang dibutuhkan gitu loh. Paham deh maksudnya? Loh, itu punya power. Tapi ketika anak jebilokan manja di wong tua atau katakanlah santri ora aleman karo guruwe itu merasa ada sekat, ada jarak, no, ada jarak. Sahabat niku yo ada saatnya di mana mereka betul-betul hormat takzim kepada Kanjeng Nabi sampai takon karo Kanjeng Nabi beliwani. Ka'annama 'ala ru'usihim at-thair. Seakan-akan ketika di hadapan Nabi itu di atas kepala mereka ada burung. Mereka jangankan bertanya, mengangkat kepalanya nggak berani. No. Tapi ada saat di mana mereka ya aleman karo Kanjeng Nabi. No, Kanjeng Nabi, no iya. Kula ku pengen ngingu wedhus, no. Panjenengan wedhus akeh, njaluk sih. Oh, ana mokonanku. No. Wis dipahi wedhus siji, Kanjeng Nabi kurang Kanjeng Nabi. Nah, tambahi maning. Bismillahirrahmanirrahim. Ada saat di mana madhar jamale Kanjeng Nabi itu dominan, sehingga sampai sekian banyak riwayat lo menjelaskan Kanjeng Nabi minum susu dengan sahabat itu barengan, satu gelas itu bersama. Apakah itu berarti sahabat tidak punya adab? Ya enggak, tetap mereka punya adab kepada Kanjeng Nabi. Hanya saja memang itu adalah
saat dimana Kanjeng Nabi itu didominasi oleh mazhar jamalnya, sehingga sahabat pun ya asyik dengan Kanjeng Nabi, seakan tidak ada sekat, seperti betul-betul dengan sahabatnya, dengan temannya. Ada saat dimana Kanjeng Nabi itu didominasi oleh mazhar jalalnya, itu sahabat jangankan bertanya, jangankan bertanya, mengangkat kepalanya saja tidak berani. Nah, ini ana sahabat iku saking senenge karo Kanjeng Nabi, iku ya unggal jam nemoni Kanjeng Nabi. Ana bae alasane carae priben kira-kira bisa ketemu karo Kanjeng Nabi. Sampai-sampai kemudian Kanjeng Nabi mengatakan zurriban tazdad hubban. Bakal pengen tambah demene iku mareke aja antem bae. Ana gange, ana jarake, zurriban tazdad hubban. Ya bagaimana akan muncul kerinduan kalau kemudian setiap 1 jam sekali ketemu. Kan kok. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya harus ditempatkan pada porsi dan keadaan masing-masing. Ana wayai lah, ana wayai. Anak ya aleman bae ya, wong tua yang sira aleman bae anak mokono. Tapi sewaktu-waktu ya perlu aleman, menunjukkan bahwa dia itu anak, kan gitu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Ndek kan? Ar-Rabi'. Ar-Rabi'u tikang kabeh kan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma wa an sa'ir sahabat wa an nabi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anda usne Kanjeng Rasul iku kala ngandika sapa Kanjeng Rasul, man utawi sapa niku salat sapa man bainal maghribin dalam antaring salat maghrib wal isya lan salat isya. Iki kapan ditakoni ya jawab. Aja coba saking sopane ditakoni kuting meneng, Mbah. Takoni meneng, Mbah. Cara dhewe ku saking sopane. Saking sopane. Wayana kiai liwat melayu bibat saking sopane jadi dhewek. Ya kiai kesinggung ya diarani memedi to priben melayu. Wis melayu umpetan pisan. Masyaallah. Man utawi sapa niku salat sapa man bainal maghribin dalam antara salat maghrib wal isya lan salat isya. Isyrina kelawan 20 apa rakaatan rakaat. Ya qara'u halimat sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat bi Fatihatil Kitab lan surat Fatihatul Kitab marratan kan saambalan. Wa qul huwallahu ahad dan surat qul huwallahu ahad marratan kan saambalan. Hufidha mangko direksa sapa man, dijaga fi ahlihi ing dalam keluargane man, rabine man, wa malihi lan bandane man, wa waladihi lan anake man, wa nafsihi lan awake man, wa dinihi lan agamane man, wa dunyahu lan dunyane man, wa akhiratihi lan akhirate man, wa jiranihi lan pira-pira tanggae man, wa darihi lan umahe man, bahkan wa duwairati lan pira-pira umah allati haulahu kang tetep ing dalam kiwe tengene man, wa yuhawwinu lan gampangaken sapa Allah alaihi ngatasi man sakaratil mauti ing sekarat waktu mati. Sekarat waktu harapan mati. Sakarat itu maknanya apa? Mendem, mabok. Jadi wong itu nalikane harapan mati, proses dicabutnya nyawa itu kesadarannya hilang. Lah itu maka disebut sakaratul maut. Sakaratil mauti ing sakaratil maut. Piro-piro kondisi mendem nalikane ngadepi mati. Wa ahwalal qiyamati lan piro-piro pekewe dina kiamat. Pekewe itu hal-hal yang menakutkan yang terjadi pada hari kiamat. Wa yamurru lan liwat sapa man ala sirati ngatasi siratal mustaqim kal barqika yaqilat wa yudkhilu lan nganjingaken hu ing man sapa Allah wa yudkhilu lan nganjingaken sapa Allah hu ing man al jannata ing swarga fi zumratis siddiqina ing dalam golongane pira-pira kang banget temene yaiku golongane para wali dipimpin Abu Bakar Siddiq. Kadza kaya mungkin keterangan fil Ihya. Masya Allah, coba luar biasa loh ya.
Barang siapa yang sholat di antara maghrib dan isya 20 rakaat, masing-masing rakaat membaca surat Fatihah sekali dan Al-Ikhlas sekali, maka istrinya, hartanya, anaknya, dirinya, agamanya, dunianya, akhiratnya, tetangga-tetangganya, rumahnya, dan rumah-rumah yang ada di sekelilingnya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini gini loh, bahwa memang apa? Orang yang kemudian tempat tinggalnya dekat dengan orang soleh, ini nikmat yang wajib untuk disyukuri. Karena sampai beli tahajud, wong soleh bengi tahajud, sampean kecipratan. Wes gampangane makanan lah. Sampean umai peteng, ora duwe lampu, iya kan? Tapi iring-iringan karo umai wong sugih sing lampuhe tiap pojok, melu padang beli umai. Melu padang, walaupun ya beli kaya, asli duwe lampu, bukan kecipratan. Paham beli maksudnya? Lah niku. Ini Masya Allah syukuran. Bisa parek karo wong soleh, bisa parek karo ahli ilmu, bisa parek karo ahli ngaji, ahli zikir. Iku kecipratan. Wa yuhawwinullahu alaihi sakaratul maut. Dan Allah mudahkan dia, ringankan dia ketika menghadapi sakaratul maut. Allah mantapkan dia ketika menyaksikan hal-hal yang menakutkan pada hari kiamat. Bahkan ketika lewat Shiratal Mustaqim itu seperti kilat. Dan Allah masukkan dia dalam surga bersama golongan siddiqin. Babul ayati. Ayat hadza tegese utawi iku babul ayati bab. Nutur pira-pira ayat. Wala hadithilan pira-pira hadis as-sahihati kang sahih. Al-waridati kang tumeka fi fadhaili salati tahajjudi. Ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane salat tahajud. Fi ihya'il laili, salat tahajud itu untuk apa? Fi ihya'il laili, ing dalam ngurit-ngurit bengi, dalam rangka menghidupkan waktu malam. Wa fihi lan iku tetep ing dalam ihya'il lail. Ahaditsu ta pira-pira hadis qudsiyatun kang bangsa qudsi, hadis-hadis qudsi atau juga disebut dengan hadis rabbani. Li dzuhuri tajalliyati, kedue pertelane pira-pira tajalli rahmati Allah. Kedua pertelane piro-piro ngedenge rahmati Allah. Tajalliyat rahmaniyah, tajalliyat ilahiyah. Alaman ingatasi wong ya tahajjadu kang tahajud sopeman. Jadi orang yang tahajud itu dia akan mendapatkan tajalliyat rahmaniyah, tajalliyat ilahiyah. Dolanannya apa kan pinggir kali dolanan apa kan kah? Amma fadilatu ihya'il laili ana pun te keutamaan ngurip-ngurip waktu bengi. Oh, adib ya sing maraya. Bismillahirrahmanirrahim. Amma fadilatu ihya'il laili, ana penutika utamaane ngurip-ngurip waktu bengi. Iku faminal ayati mongko iku setengah saking pira-pira ayat. Qauluhu ta'ala utawi dawe Allah ta'ala rupane dawuh inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsah wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak. Inna rabbaka setune pangerane sampean. Inna rabbaka setune pangerane sampean iku ya'lamu ngerti ngudaneni sapa rabbak. Annaka ing stune sampean iku takumu tangi jumeneng sapa sampean. Adna ing dalem mangsa kang luwi parek min sulutsayil laili saking 2/3 waktu bengi, 2/3. Al ayata nyempurnakan sapa sampean ing ayat. Wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala rupani dawuh inna nasyi'atal laili hiya asyaddu wata'aw wa aqwamu qila. Inna nasyi'atal laili setuhune perkara kang cukul ing dalam waktu bengi.
Nasyiatul lail aima yansha'u wa yahdutsu wa yatajaddadu fihi. Kang dimaksud adalah tangi ning waktu bengi. Inna nasyiatul laili setuhune perkara kang cukul ing dalam waktu bengi atau dimaknani dadi setuhune qiyamul lail. Hiya yonasyiatul lail iku wasyaddu luwi banget. Apane wat'an nyocogane wa aqwamu lan luwi lempeng apane qilan ucapane atau bacaane ay qiraatan. Jadi yes ngelakonane iku paling berat. Ngelakoni nasyatul lail iku asyaddu wat'an. Jadi nyocok nafsu kongkon cocok ngelakoni qiyamul lail iki hal yang paling berat. Wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala rupani dawuh tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Tatajafa dadi benggang apa junubuhum pira-pira lambunge wong akeh anil madaji saking pira-pira nggon turu yad'una hale padha ndonga sapa wong akeh rabbahum ing pangerane wong akeh khaufan krana wedi wa tama'an lan ngarep-ngarep jadi harap-harap cemas. Wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala rupane dawuh amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdzarul akhirah. Amman ana wong huwa kang uteman iku qanitun wong kang ibadah ana al-laili ing dalam pira-pira mangsa bengi sajid dan hale kang sujud wa qaiman lan kang ngadeg. Wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala berupane dawuh walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Manane walladzina lan wong akeh yabituna kang pada sewengi-wengi sapa alladzina li rabbihim maring pangerane alladzina sewengi-wengi iku sujadan pira-pira kang sujud wa qiyaman lan pira-pira kang ngadeg. Wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala rupane dawuh wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili lan saking sebagian waktu bengi fatahajjad mongko tahajjud sapa sira bihi ing dalam lail nafilatan hale tambahan laka kedue sira al ayah walam yakulan orang ngendika sapa Allah alaika ing lafaz alaika bukan nafilatan alaik tapi nafilatan lak. Fainggila semua ayat itu berisikan pujian Allah kepada orang-orang yang melakukan qiyamul lail. Faingkila mongko lamun diucapaken apa kang diucapaken fama makna taksis fama mongko iku apa makna taksis uti maknane ngususaken wahia hale utawi fahiyah hale utawi salat tahajud wa ya hale utawi salat tahajud iku ziyadatun tambahan fi haqiqa fatil muslimina dalam haqqe sekabehane wong Islam kabeh kama kaya tambahan fi haqqihi ing dalam haqqe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sing arane tahajud iku kanggo Kanjeng Nabi ya kanggo wong Islam iku statuse nafilah. Bukan pokok, nafilah, tambahan. Kenapa dingkene Kanjeng Nabi dikhususa nafilatal lak kalimatnya. Apa makna taksisnya? Padahal sama-sama tahajud itu bernilai nafilah, bukan hanya untuk Nabi tapi juga untuk umat. No, ngene. Lah jawabane qila mongko diucapaken. Jawabin qila mongko diucapaken apa kang diucapaken at-takhsisu utawi ngususaken iku min haitsu inna nawafilal ibadati saking sisi setuhune pira-pira ibadah sunnah iku kafaratun nglebur lidzunubihim maring pira-pira dosane kafatil muslimin Nah, jadi sing arane ibadah sunnah kanggo wong biasa iku salah satu hikmahe bisa kanggo nglebur dosa. Sedangkan Kanjeng Nabi ora duwe dosa, maka inilah makna nafilatal
laka. Paham durung? Pun wan nabi wa halute kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iku qad ghufira teman-teman di pangapura lahu kedhe kanjeng Nabi apa madosa taqaddama kang wis dingin apa min dambi saking dosa kanjeng Nabi wa amalan dosa ta'akhara kang dadi karya apa bahkan hebat niku kesalahane apa dosae apa durung disebutaken ning Gusti Allah tapi Gusti Allah wis mangapura dingin. Juga berarti kanjeng Nabi. Ayate afallahu anka lima azimta lahum. Loh, jadi kesalahan kanjeng Nabi ngidini wong munafik. Misale sampean duwe kesalahan. Lah toli saking sayange wong sing disalahi ning sampean durung weruh kesalahane apa kon mau ngomong sira wis tak pangapura. No tapi aja maning-maning mokononku ya. Aja maning-maning ya. Oh. Jadi bukan kesalahannya dulu, sing akeh kan kesalahan dingin. Sira lho gawe pegawaian apa mokonon loh. Kita lamun beli di kesalahan disebutaken tadi nembe ya wis tak pangapura. Oh. Tapi aja maning-maning kan. Kin si beli. Sira wis tak pangapura tapi aja maning-maning. Jadi pangapura dingin sing disebutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nabiyyu halute kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam iku qad ghufira. Teman-teman di pangapura lahu kedhe kanjeng Nabi apa madosa taqaddama kang wis dingin apa min dambihi bayane mak min dambihi nyatane dosa kanjeng Nabi wa amalan dosa ta'akhara kang dadi karya apa ma fakanat mongko ana apa nawafiluhu aja tawafiluhu nawafiluhu apa nawafiluhu piro-piro ibadah sunnah kanjeng Nabi anikula tak malu ora berfungsi apa nawafil fi kafarati dzunubi ing dalam ngelebur piro-piro dosa fatabqa mengko tetep apa nawafil lahu kedue kanjeng Nabi ziyadatan halin nambahi fi raf'id darajati ing dalam ngangkat piro-piro derajat kada kaya mengkene keterangan fil ma'alimi ing dalam kitab al ma'alim bi khilafil ummati kelawan bedane umat. Fa inna lahum mongko sunaiku kedue umat dzunuban ana pira-pira dosa yahtajuna kang butuh sapa umat ila taati maring pira-pira taat litakfiriha kanggo nglebur dzunub fala takunu mongko ora napa salatum salate umat fil haqiqati dalam hakikate ora ana iku nafilatan tambahan kadza kaya mengkene keterangan fit tafsiril kabir ing dalam tafsir kabir Imam Razi ya tafsir kabir Mafatihul Ghaib wal faidatu faidah fi qouli ta'ala dalam dawai Allah ta'ala rupane dawuh ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila ya ayyuhal muzammil he wong kang kemulan kum tangi ya sapa sira al-laila ing dalam waktu bengi apa faedah iku tambihu ngelingaken likulli mutazammilin maring saben-saben wong kang kemulan raqidin kang turu lailahu ing dalam bengine mutazammil liyatanabah supaya dadi nglilir sapa mutazammil ila qiyamil laili maring qiyamul lail wa dzikrillah lan eling Allah fihi ing dalam lail li'anna ismal mushtaqi li'anna isma karena satune isim al mushtaqu kang mushtaq minal fi'li saking kalimat fi'li yastariku dari sekutonan ma'al mukhatabin dalam sertane wong kang diomongi sapa kulluman saben-saben wong amila kang lakoni sapa man bidzalikal amali kelawan mengkon-mengkon amal wa tasafalan persifatan sapa man bitil kasifati kelawan mengkon-mengkon sifat niki kaidah ya cekeli ya kaidah al ismu al mustaqqu minal fi'li yashtariku ma'al mukhatab kullu man amila bidzalikal amal wattasafa bitilkas sifah. Ya ayyuhal muzammil iku ngomongi kanjeng Nabi. Iya kan? Ngomongi kanjeng Nabi. Tapi sing disebut dudu arane kanjeng Nabi yang disebut menggunakan isim fa'il. Wazannya apa? Muzammil. Wazannya apa? Wazannya apa ya? Wazannya apa? Mutafa'il. No, wazannya mutafa'il. Asale mutazammil dari tazammala. No. Pada karo yahidi iku asale yahtadi. Wes. Lah. Isim fa'il iku mustaq seng fi'il.
Jadi muzammil iku mustaq sing tazammala. Lah maka walaupun sing diomongi objeknya tertentu, akan tetapi siapapun yang mengerjakan itu bersifat dengan sifat itu, maka dia dicakup dalam omongan tersebut. Paham durung? Paham durung? Ya ayyuhal muzammil ngomongi kanjeng Nabi, tapi sing kemulan kan dudu mung kanjeng Nabi. Maka wong sing kemulan kabeh, sing turu kabeh waktu bengi iku kenang khitab qumil laila illa qalila. Paham durung? Iku kaidah al ismu al mushtaqqu minal fi'li yashtariku ma'al mukhatab kullu man amila bidzalikal amal wa tasafa bitilkas sifah. Wa fi Fathur Rahmani lan ing dalam kitab Fathur Rahman, al khitabu utawi omongan, al khosu kang khusus, dawu kang khusus, khitab kang khusus bin nabi kelawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contone kaya ayyuhal muzammilu, kaya ya ayyuhal muzammil, wa nahwihi lan padane ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhan nabi. Iku amun umum lil ummati maring umat. Illa bidalilin kecuali kelawan dalil ya khusu kang khususaken apa dalil hu ing khitab. Pokoke sampean cekel semua khitab omongan ning Quran yang ditunjukkan kepada kanjeng Nabi, spesifik ditunjukkan kepada kanjeng Nabi, maka ini juga berlaku untuk umat. Maka ulama punya kaidah al khitabu lin nabi khitabun li ummati, kecuali memang ada dalil yang mentaksis, ada dalil yang menunjukkan bahwa khitab ini spesifik hanya berlaku kanggo kanjeng Nabi. Tapi kalau tidak ada mukhassis, tidak ada dalil yang mentaksis, maka ini berlaku untuk umum walaupun omongan itu ditunjukkan kepada kanjeng Nabi. Ini kaidah tafsirnya seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza utawi ku qaulu Ahmad, dawi Imam Ahmad wal Hanafiyati lan ulama Hanafiyah wal Malikiyati lan ulama Malikiyah wa aktsari Syafi'iyyati lan luyake ulama Syafi'iyah la ya ummu. Wa hadza qaulu Ahmad titik konon ya. Wal Hanafiyatu utawi wal Hanafiyatu ti ulama Hanafiyah wal Malikiyatu lan ulama Malikiyah wa Syafi'iyati lan luyake ulama Syafi'iyah iku la ya ummu ora nyumrambai apa khitab hum ing umat illa bidalilin kecuali kelawan dalil. Lah versi yang lain bahwa kapan omongan iku ning kanjeng Nabi berarti khusus kanjeng Nabi, tidak berlaku untuk umum kecuali memang ada dalil yang menunjukkan itu berlaku untuk umum. Wa khitabuhu lah segin kari omongan mau kan omongan Gusti Allah. Segin priben lamun omongane kanjeng Nabi. Omongane kanjeng Nabi yang ditunjukkan khusus kepada salah satu orang. Kanjeng Nabi misalnya ngomong nih sahabat Ibnu Abbas, ngomong nih sahabat Abu Dzar misalnya, khusus ditunjukkan kepada seseorang. Apakah itu berlaku untuk umat secara umum? Nah, mingkene. Wa khitabuhu tai omongane kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam liwahidin maring salah siji minal ummati saking umat iku hal ya umu ana tenyum merambai apa khitab ghairahu ing liyane kan ghairahu ing liyane wahid qala ngandika sapa Syafi'i wal Hanafiyatul ulama Hanafiyah wal aktsarul lan yake ulama la ya umu ora nyum merambai apa khitab ora umum khusus kecuali ada dalil yang menyatakan itu berlaku umum. Tapi waqala ngandika sapa bil Khattabi mina immatil Hanabilati saking pira-pira imame ulama mazhab Hambali in waqa'a lamun tumiba apa khitabuhu alaihi salatu wassalam oleh tumiba jawaban hale dadi jawaban amma mongko nyumrambai apa khitab wa illa lan lamun ora waqa'a jawaban fala mongko ora amma. Lah seorang ulama dari mazhab Hanbali Abul Khattab berpendapat bahwa kalau omongan kanjeng Nabi yang ditunjukkan khusus kepada seseorang ini adalah sebagai jawaban dari sebuah pertanyaan maka berlaku umum. Tapi kalau bukan jawaban dari sebuah pertanyaan maka berlaku khusus. Oke. Ini usul fikih sebetulnya, ini usul fikih. Pembahasan ini usul fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Kadza kaya mengene keterangan fi Ruhil Bayan dalam tafsir Ruhil Bayan. Wa akhrajal riwayat Sahih Bukhari wa Muslimun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabihim anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mane kula di antara apa nikah
maca kitab Khazinatul Asrar itu karena saya melihat dalam kitab ini tuh cukup banyak ilmu. Cukup banyak ilmu walaupun masyhurnya orang ya kalau dengar Khazinatul Asrar ya kitab dukun. Kan. Padahal dukunnya itu hanya paling seperempat dari kitab ini. Hanya seperempatnya. Nanti di bagian sudah halaman 150-an itu. Masalah sembar sembure. Bagian awal itu ilmu semua, syarat ilmu, khilafiyah antar ulama itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Tadi sing melihat Khazinatul Asrar itu hanya melulu kitab dukun itu berarti apa? Enggak ngaji atau enggak baca dari awal, langsung anak tamu teka njaluk apa dibuka, anak ning nomor 200 misalnya. Weruhe mekonon bae. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal riwayatan sahal Bukhari wa Muslimun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kalangan dika sapa Rasulullah yang zilu temurun sapa Allah Rabbuna kang dari pangeran kita atau Rabbuna ya pangeran kita azza wa jalla kullalailatin ing dalam saben-saben bengi, tapi jangan dibayangkan turunnya seperti turunnya sesuatu dari atas. Kayak ini film-film enggak, misalnya Siwa atau Brahma teko. Ning Kresna. Iya. Jangan seperti itu. Maha suci Allah dari itu. Paham ya? Nah itu. Jadi ini nuzulnya adalah nuzul maknawi, bukan nuzul hissi, bukan turun fisik, itu bukan. Karena maha suci Allah dari atas bawah, depan belakang, kanan kiri, dari tempat waktu. Nah, ini kategori ini namanya apa? Nas yang mutasyabih. Nas yang mutasyabih. Bismillahirrahmanirrahim. Kulla lailatin dalam saben-saben mengilah sama dunya maring langit dunia. Haina yabqa ing dalam nalikane tetep, maksudnya ketika tersisa apa thuluthul laili sepertelune waktu bengi. Ya kulo ngandika sapa Allah, man utawi sapa niku yad'un donga sapa man ing ingsun. Fastajiba mongko sebabnya nyumbadani sapa ingsun lagu maring man. Siapa yang berdoa kepadaku saat ini maka aku kabulkan. Man utawi sapa ku yasalu njaluk sapa man ingsun fa'atiya mongko sebabnya maringi sapa ingsun ing man. Siapa yang saat ini meminta kepadaku aku beri. Man utawi sapa ku yastaghfiru njaluk pangapura sapa man ingsun faghfira mongko sebabnya mangapura sapa ingsun lagu maring man. Barang siapa yang minta ampunan saat ini aku ampuni. Itu setiap malam, bukan hanya Lailatul Qadar. Wa akhrajal riwayatan sahih Imam Ahmad wa Daraqutni an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innallaha sunallahu yang zilu temurun saballahu fi kulli lailati jum'atin ing dalam saben-saben bengi Jumat min awwalil laili saking kawitane waktu bengi ila akhirih temu kemarin akhiril lail. Nah, ini beda karena Jumat itu istimewa. Makanya saking istimewae ning media sosial bakal Jumat wis geger postingane apa sunnah rasul kapan wajibe sunnah bayantem ila akhirih itu makaman akhiril lail temurun ila sama dunya maring langit dunya wa fi sairil layali lan ing dalam sekarine pira-pira bengi. Adapun di malam-malam lain itu hanya pada sepertiga malam terakhir. Kalau malam Jumat itu dari sejak awal malam. Dari sejak awal malam. Wa fi sairil layalin dalam sekarine pira-pira bengi minas sulusil akhir saking sepertelu al akhir kang akhir minal laili saking waktu bengi. Fayamuru maka merintah sapa Allah malakan ing malaikat yunadi kang undang-undang sapa malak hal min sailin anata utai wong kang jaluk. Hal min sailin anata utai wong kang jaluk. Hal min sailin anata utai wong kang jaluk. Iku maujud fa u'tiya mongko sebabe maringi sapa ingsun ing sail. Hal min taibin anata utai wong kang taubat iku maujud fa atuba mongko sebabe nrima taubat sapa ingsun alihi ngatasi taib. Hal min mustaghfirin ana tuti wong kang jarut pangapura iku maujud faghfira mongko sebabe mangapura sapa ingsun lahu maring taib. Fa iku fa jawab ya. Jawab apa? Jawabe istifham. Paham ya? La fa sing dari jawabe istifham nafi nahi la iku termasuk ambil nawasib tapi hakikate sing nasabaken an kang disimpen. La fa'i ku bimakna sababiyah. Ning jurmiyah wis ana. Oh iya.
Faghfira mongko sebabe mangapura sapa ingsun lahu maring mustaghfir. Ya talibal khairi he wong kang nupri kebagusan akbil madhep sapa sira. Wa ya talibasy syarri lan he wong kang nupri keblesakan akusir nyendeka sapa sira. Maksudnya apa? He sing nupri kebagusan ayo gawe sing akeh, gawe sing semangat. Disemangati di malaikat. Nah, sing lagi nglakoni keblesakan, lagi gaplean, lagi remian, ya. Loh, jare malaikat wis mari. Oh iya, gaple bayantem. Weh, sirahe beli krungu ya wis Allah. Masya Allah. Iya, semua malaikat geger bae. Wis aksir. Oh, iya. Masih balak nenem bae. Wa akhrajang riwayat sahabat Tabarani an Abi Darda radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim qala ngandika sahabat Abu Darda qala ngandika sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sira temeren sapa Allah fi akhiril lail dalam akhir waktu bengi li salati saatin ing dalem lami bi makna fi li salati saatin dalam telu pira-pira mangsa baqina kang keri apa salatu saat yang tersisa minal laili saking waktu bengi 3 jam yang tersisa di akhir. Fayang zuru maka ningali sapa Allah fis saatil ula ing dalam mangsa ula kang pertama minhunna saking salati saat fil kitabi ing dalam catetane makhluk, takdiri makhluk, catatan skenario. No, catatan skenario. Allah itu kan sutradara, kita itu aktor, aktris, ya kan? Lah catatan skenario itu sudah ada. Lah di jam yang pertama Allah melihat catatan skenario itu. Kemudian di situ Allah melakukan apa yang menjadi hak prerogatifnya. Sing ditambahi, sing dikurangi, sing ditetepaken, sing ditetapkan, sing dihapus, sing diganti. Nah itu yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Fil kitabin dalam catatan alladzila yang zurukang orang ningali fihi ing dalam kitab sapa ghairul yani Allah termasuk malaikat apa maning para wali. No ini jadi catatan pribadi Allah. Fayamahu mangko busek ngapus sapa Allah ma ing catatan yasya'u kang ngersakaken sapa Allah wa yuthbitu lan netepaken sapa Allah. Lah bukankah takdir itu tidak bisa dirubah? Iya. Untuk kita, untuk malaikat tidak ada. Kita tidak bisa merubah takdir. Malaikat tidak bisa merubah takdir, iya kan? Karena takdir itu ketetapan Allah. Tapi kalau Allah, ya bisa. Wong Gusti Allah je apa sih belum bisa? Paham ya maksudnya? Jadi bahwa takdir tidak bisa dirubah itu kalau kita merubah takdir nggak akan bisa. Tapi Allah merubah takdir kita bisa. Paham ya maksudnya? No, malaikat merubah takdir kita nggak akan bisa. Malaikat itu siapa? Patuh pada komando. Tapi Allah yang merubah, ya bisa. Siapa yang menghalangi Allah? Nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Paham ya? Oh, ma ing perkara yasya kang ngersakaken sapa Allah isbitulan tepakan sapa Allah wa yang dzurul ningali sapa Allah fi saati ing dalam mangsa saniyati kang kapindo fi jannati adnin ing dalam swarga Aden. Iya. Jadi bahasa wong non muslime Eden, swarga Eden. Iya. Pada jam kedua Allah melihat swarga Eden. Wala yakunu lan oranana orang iku fiha ing dalam jannati adn sapa illal anbiya kecuali para nabi wasyuhada lan pira-pira kang mati syahid wasiddiqun lan pira-pira wong kang banget temene. Ternyata di dalamnya itu hanya berisikan para nabi, orang-orang mati syahid dan para siddiqin. Wa fiha lan iku tetap ing dalam jannati adn ma utai perkara lam yaro kang durung pernah ningali ing masabahatun wong suwiji. Di dalamnya itu terdapat apa yang belum pernah dilihat oleh orang. Wala khotor bahkan terlintas dalam hati saja tidak. Wala khotor lan orang ana kerenteng iku maujud ala qalbi basyarin ing atase atine manusa. Sumaya bitu mongko keri-keri mudun sapa Allah akhir saatin dalam akhir mangsa minal laili saking waktu bengi fayaqulu mongko ngandika sapa Allah ala mustaghfirin. Ala mustaghfirun. Anata oranana utai wong kang jaluk pangapura
Iku yastaghfirun jaluk pangapura sapa mustaghfir ingsun, faghfiru mongko mangapura sapa ingsun, maghfira mongko sebabe mangapura sapa ingsun lagu maring mustaghfir. Ala sailun anata oranana utai wong kang jaluk iku yasalun jaluk sapa sail ingsun fawatiya mongko sebabe maringi sapa ingsun ing sail. Ala dain anata oranana utai wong kang donga iku yan undonga sapa dak ni ingsun fastajiba mongko sebabe nyumba dani sapa ingsun lagu maring dak hatta yatlu sehingga meletek opal fajru fajar shadiq manjing waktu subuh. Qala ngandika sapa Allah taala wa Qur'anal fajr lan Quran fajar. Quran fajar itu apa? Tahajud. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Inna Qur'anal fajri Quran fajar iku kana napa Quran fajar iku masyhudan disakseni. Fa yasyhadu maka nyakseni hu ing Qur'anul fajr sapa Allah taala wa malaikatu lan para malaikat ya Allah. Wa akhir yang dikatakan sapa Imam Muhammad an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabiyyin qala ngandika sinten Ibnu Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana ing dalam nalikane tinum apa sulusul laili sepertelu waktu bengi al-baqi kang keri ya bitu mongko mudun sapa Allah azza wa jalla ila samai dunya maring langit dunya summa yaftahu mongko keri-keri buka sapa Allah abwaaba saming pira-pira pintu langit summa yabsutu mongko keri-keri beber sapa Allah yadahu ing yade Allah. Kapan ulama salaf ya wis yad apa maknane wallahu a'lam bimuradihi bidzalik. Kapan jar ulama khalaf ya riyad itu maknanya rahmat Allah, pengampunan Allah, kasih sayang Allah, perhatian Allah, anugerah Allah, paham ya? Lah kalau tentang menciptakan, mengadakan, mentiadakan ya berarti kekuasaan dan kekuatan Allah itu ditakwil. Jadi kalau ulama salaf itu tafwid, kalau ulama khalaf itu takwil. Yadahu ing yadi Allah. Jadi maknanya tangan. Tanganku tadi sudah membayangkan tangan Gusti Allah kayak apa dirijiana pira. Wah. Nah ya beli kena tajsim itu namanya. Fa yaqulu maka ngandika sapa Allah hal min sailin anata utai wong kang jaluk. Iku yang diparingi sapa sail su'lahu ing jalukane sail. Wala yazalulan orang mari-mari sapa Allah orang mari-mari ku kadzalika kaya mengkono-mengkono ya besutu yadahu fayaqul hal min sa'ilin yu'tasulah hatta yatlu sehingga meletek kapal fajar wa qad ikhtalafa teman-teman persulaian sapa ulama para ulama fi qaulin dalam dawe Allah yanzilu rupane fi qaulin dalam dawe kanjeng Nabi fi qaulin dalam dawe kanjeng Nabi yang zilullah rupane dawu yang zilullah. Apa sih makna yang zilullah ku? Fasu'ila mongko ditakoni sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah An-Nu'man bin Thabit faqala mongko ngandika sapa Abu Hanifah maknane yanzilu bila kaifin kelawan ora kaya apa. Jadi nggak boleh dibayangkan turunnya itu tidak seperti apa itu jadi nggak bisa dikaya apa itu maka as-su'al anhu bid'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika sapa Hamad bin Zaid nuzuluhu utawi makna temurune Allah iku iqbaluhu madhepe Allah. Jadi maksudnya itu adalah apa? Kinayah daripada menghadap dan memperhatikannya Allah. Itu bukan turun dari atas ke bawah, itu bukan. No, tapi Allah menghadap dan memperhatikan. La syakka orang namang mangiku maujud anna nuzula setune maknane nuzul iku intiqalul jismi dari pindai awak min fauqu saking dhuwur ila tahtu maring ngisor wallahu utawi Allah iku munazzahun den suci akan an zalika saking mengkono-mengkono intiqal. La fama mengkau tawi lafan warada kang tumeka apa maming zalika saking mengkono-mengkono nuzul iku fawa mengkotima iku minal mutasyabihat di setengah saking piro-piro lafad kang mutasyabih di mana Al-Quran menyatakan warrasihuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullum min indi rabbina. Ini versi ulama salaf. Kapan ulama khalaf beli waqafin ing warrasihuna fil ilm. Dari ar-rasikhuna fil ilm itu termasuk bagian dari orang yang oleh Allah diberi pengetahuan makna dari al-mutasyabihat.
Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutasyabihat fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ulama salaf nembe warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi. Ulama khalaf ora. No, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bi kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Fal ulama umaqatipar ulama fihi ing dalem al mutasyabihat. La ko fihi ora fiha. Ya wis fihi ning mawaroda. Ning al mutasyabihat itu sebenarnya apa? Karena alih al jinsiyah itu menetralkan kalimat. Jinise lafaz-lafaz sing mutasyabih ku pirang-pirang. Fal ulama maqatibal ulama fihi ing dalem ma warada min dalik. Iku ala qismaini ing atase rong golongan. Iki ulama ahli sunnah maksudnya ya. Kapan sejen ahli sunnah ya ora, jisim sudah. Allah itu ya punya tangan, Allah itu turun ya turun. Nah itu. Nah. Tapi kalau ahli sunnah ini ada dua kelompok. Al awwalu tawi kang pertama ikwal mufawiduna piro-piro ulama kang masrahaken maknane. Ikwal mufawiduna piro-piro ulama kang masrahaken maknane yuk minuna pada iman sapa al mufawidun biha kelawan mutasyabihat, tapi wa yufawiduna lan masrahaken sapa al mufawidun takwilaha ing tafsire al mutasyabihat dipasrahaken ilallahi maring Allah azza wa jalla, tapi ma'al jazmi ing dalam sertane mantep bitanzihi kelawan nyuciaken Allah an sifatin nuqsani saking pira-pira sifat kurang, sifat hawadith. Tuh wis pokoke jawabannya apa baru ditakoni. Alif lam mim maknanya apa? Yadullah maknanya apa? Yanzilu maknanya apa? Jawabnya wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Ini kelompok pertama. Aslam, luwih selamat. Lah kelompok kedua, ndak. Wasani te kang kapindho kal muawiluna pira-pira ulama kang nakwil. Nakwil itu ya mencari-cari tahu makna dicari maknanya walaupun itu bukan makna dekat tapi makna jauh. No, makna jauh yang kira-kira sesuai dengan akidah yang benar. Maka ditakwil, ya itu ditakwil dengan kekuatan, dengan kekuasaan, mata ditakwil dengan perhatian, paham ya? No, kemudian apalagi ditakwil dengan kelembutan, nah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Yu'awiluna pada nakwili sapa muawilun hu ing ma warada min dzalik alama ing atase makna yaliqu kang patut apa ma bihi kelawan Allah bihasabil mawatini kelawan milang-milang pira-pira panggonan fa awwalu maka nakwil sapa al muawilun bi anna makna yanzilullah kelawan setune maknane yanzilullah taala iku ayyanzilu tegese temurun apa amruhu urusane Allah, perkarane Allah, keputusane Allah. Ata amrullahi fala tastanjilu. Nah itu. Berdasarkan ayat Al-Qur'an, ata amrullah. Berarti sing temurun iku amruhu. Wa malaikatu atau juga yang dimaksud adalah malaikat-malaikatnya Allah. Wa malaikatu lan para malaikat Allah bi annahu kelawan setune yang zilu iku isti'aratun majaz isti'arah. Iku isti'aratun majaz isti'arah. Majaz isti'arah apa? Majaz sing alaqahnya itu adalah musyabaha. Kapan majaz mursal? Itu majaz yang alaqahnya mulabasah. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'nahu te makna yanzilu iku talatufu welas. Iku talatufu dadi welas. Nah, jadi welas asih kelembutan bedaina kelawan pira-pira wong kang donga kabeh wal ijabatu lan nyumbadani lahum maring da'in wa nahwu dzalika lan padane mengkono-mengkono talatuf. Wa qala ngadiku sapa Al-Khattabi hadzal haditsu tika hadits iku min hadits sifati setengah saking pira-pira hadis kang nutur pira-pira sifati Allah. Wa madzhab salaf itu madzhab ulama salaf iku wajib wal iman biha kelawan ahaditsus sifat wa ijra'uha lan nglumakuaken ahaditsus sifat ala zahiriha ing atase zahire ahaditsus sifat wa nafyul kaifiyati lan nafiaken kaya apa
Wa nafyul kaifiyati lan nafiakan kaya apa? Wa nafyul kaifiyati lan nafiakan kaya apa? Anhu saking Allah. Kenapa? Karena bagaimanapun laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa oranana orang iku kamitslihi madani Allah apa syai'un suwiji-wiji wa huwa Allah iku sami'un zat kang midangat al basir tur zat kang ningali. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira maiku apa taksisu te ngususaken bi tsuluthi lan seperti al akhir kang akhir alladzi rajjaha kang ngonjoaken hu ing tsuluthil akhir sapa jamaatun sak golongan ulama ala ghairihi ing atase liyane sulusil akhir minar riwayati bayane ghair minar riwayati nyatane pira-pira riwayat al madzkurati kang den tutur qultu maka ngucap sapa ingsun li annahu karena setune as-sulusul akhir iku waktu ta'arudi waktune ngadang-ngadang. Ta'arudhu itu sengaja menghadang, ta'arudhu iku waktu ta'arudi waktu ning ngadang-ngadang linafahati rahmatillahi maring pira-pira hembusane rahmati Allah li'annahu karasune as-sulusul akhir iku zamanu ibadati ahli ikhlasi mangsa ibadai ahli ikhlas. Waru yang diriwayatkan apa anna akhirul laili setune akhir waktu bengi ku afdalu luwi utama li doa kanggo ndonga wal istighfar lan istighfar wabil asharihum yastaghfirun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Mas'udin radhiyallahu ta'ala anhu an sa'ir sahabat wa an nabihim anna Usman bin Mas'ud iku kala ngandika Ibnu Mas'ud inna Yaqub sunne Nabi Yaqub alaihi salam iku akhara ngakhiraken sapa Yaqub ad-du'a ing dongakaken libanihi maring pira-pira anak lanange Yaqub kang jumlahe ana pira 10 sing jahatin nggih sebab sing kan rolas kabeh lah rolas iku sing siji Nabi Yusuf sing siji Binyamin lah iku kan Binyamin itu saudara seayah seibu dengan Yusuf. Jadi maksudnya putra-putra Yakub saudaranya Yusuf yang hanya seayah tapi beda ibu. Itu ada berapa 10. Lah itu setelah Yusuf sukses itu mereka kemudian menyesal dan merasa salah, minta maaf dan meminta kepada ayahnya Yakub untuk memintakan ampunan kepada Allah. Lah kemudian Yakub menjawab saufa astaghfiru lakum rabbi, saya akan mintakan ampunan. Jadi tidak langsung. Nah itu ternyata beliau menjanjikan nanti akan mintakan ampunannya kalau sudah di waktu sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Yaqub sunna Yaqub alaihi salam iku akhara ngakhiraken sapa Yaqub doain dongakaken libanihi maring pira-pira anak lanang Yaqub bila sahari maring waktu sahur biqalihi kelawan dawu Yaqub rupane dawu saufa astaghfiru lakum rabbi manane saufa astaghfiru bakal njalukaken pangapura sapa ingsun lakum kanggo sira kabeh. Waru yalan diriwayataken obana Dawud sunan Nabi Dawud alaihi salam iku sa'ala takon sapa Dawud Jibril ing malaikat Jibril. Dawud niku wae diwaca dawa ya. No. Dawud. Wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'au wa anab. Dawud. Tapi wae siji. No, ya sekian asale wawe Dawud iku loro asale Dawud wawe loro asale. Lah mung bae pengen jareke kitab Syarah Al-Yaqutin Nafis. Pengen niku Umar karo Amr tulisane pada. Mung beda ning ucapan. No baka Umar iku diucapakane tanpa tanwin, baka Amr iku nganggo tanwin, tapi pada baik tulisannya ain mim ro. Lah suwe lah jare Umare Amr sira aja tiruan kita sih. Tulisannya dirubah coba. Masa tiruan baik kita wong macai sejen je. Engko akhirnya kita diwacai sira, baka sira diwacai kita keseliruan bayangkem. Jare Umar. Nah akhirnya Amr pun setuju. Lagi mikir priben sarai tiba-tiba ndeleng anak Dawud. Lo Dawud iku apa?
wawe wani loro. Akhirnya dicolong siji ning Amr. No, makanya Amr kepenting karofa iku tulisannya ana wa tingkat jar ana wa jaa Amrun marartu bi Amrin, itu setelah ruknya ada wawu. Nah itu wawu dari mana? Jare si oli nyolong wawu Dawud. Paham nih maksudnya? Iyalah, pas waya Amr nyolong wawu Dawud kawenangan Zaid. Makanya Zaid kapan ketemu karo Amr dipentungi mesti Amr. Dorobtu Amron, doroba Zaidun Amron. Ana beli doroba Amrun Zaidan. Laka sing ana doroba Zaidun Amron. Paham ya? Lah itu karena Zaid menangi Amr nyolong wawoe Dawud. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lah Nabi Dawud takon karo malaikat Jibril, Ayul laili asma. Ayul laili utawi ende waktu bengi iku asma'u luwi dirungu. Maknane luwi disumbadani lamun kita ndonga karo Gusti Allah. Faqala mangko ngandika sapa Jibril, la adri ora weruh sapa ingsun. Saya enggak tahu ya. Hanya saja bakal waktu sahur aras ki org. Oh, jadi malaikat Jibril. Saya tidak tahu pasti bagian yang mana dari waktu malam yang kalau kita berdoa lebih mustajab. Hanya saja saya tahu kalau pas sahur aras itu bergetar. La adri ora weruh sapa ingsun ghaira annal arsya angin setune aras iku yahtaz oreg apa aras fis sahari ing dalam waktu sahur. Sumaklam mongko kari-kari ngerti ya sapa sira annalil ulama'i ing setune iku kedue para ulama aqwalan ana pira-pira pendapat fi sholati tahajud ing dalam salat tahajud. Al awwalu te pendapat kang pertama iku anna usture tahajud iku mandobun disunnahkan, wa tsani te kang kapindho iku anna setune tahajud iku hatmun wajib wa tsalitsu te kang kapindho iku anna usture tahajud iku fardu. Tapi fardue ala Nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahdahu hale dhewekane kanjeng Nabi. Jadi fardu tapi untuk kanjeng Nabi. Wa dzalika te mengkono wa dzalika te mengkono wa dzalika. Wa dzalika te mengkono fardun 'alan nabi. Iku an Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa an sairis sahabati wa an nabihim. Jadi pendapat Ibnu Abbas mengatakan tahajud itu fardu kanggo kanjeng Nabi tapi tidak untuk umat. Pendapat kedua, wa qala ngadika sapa Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri wa Ibnu Sirin lan Imam Ibnu Sirin sih. Wong loro ki tumben akur ya. Biasa beli akur ki wong loro ki. Hasan Basri karo Ibnu Sirin beli akur biasa. No, iya, biasa beli akur. Pada bae tabi'ine, pada bae waliye. Pada bae waliye. No, cuman apa namanya? Terkenale kapan Imam Hasan Basri itu dalam mauidhahnya, nasihat-nasihatnya. Lah kapan Imam Muhammad ibn Sirin itu terkenal keahliannya dalam menafsirkan mimpi. Tapi Masya Allah, itu diceritakan Muhammad ibn Sirin itu wajahnya bisa memberikan energi positif orang mengingat Allah. Jadi wong kapan deleng Imam Ibn Sirin manjing ning pasar iku wong sepasar katon wajah Ibn Sirin langsung seketika Allah. Seketika itu spontan. Pokok katon wajah Muhammad bin Sirin langsung Allah. Wali idza ru'u dzikirallah, ketika dilihat maka Allah diingat. Nah, beliau berdua mengatakan sholatul laili utai salat bengi tahajud iku fardhatun fardu banget, malah banget fardune ta'il li ziyaratil mubalaghah ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam walau qadra hal bisyatin halis senajan ukuran meres susuwe wedhus.
Walau qadra halbisyatin halis senajan ukuran meres susuwe wedhus. Liqaulihi ta'ala karena dawe Allah ta'ala rupane dawuh faqra'u ma tayassara min. Manane faqra'u mongko maca sapa sira kabeh mak ing perkara tayassara kang dadi gampang apa memin saking Quran. Lah maksudnya maca Quran ing waktu bengi tegese diwaca nalikane salat. Lah salate arane salat tahajud. Muter-muter atuh temen ya. Al ayat kadza fil aini. Wa ruwiya lan diriwayatkan Adil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Wa an sa'ir sahabati wa an nabihim anna usni Mughirah iku kala ngandika sapa Mughirah intafakhat dadi abu iku bahasa punduane bengkak. Iku bengkak ya. Apa qadamahu delamakan loroe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Likasrati sholati krana akeh salate Kanjeng Nabi. Waktu li qiyamihi lan suwe ing ngadege Kanjeng Nabi fiha ing dalam salat. Tapi ya ora setiap dina Kanjeng Nabi pernah mengalami salat malam sampai kedua telapak kakinya bengkak karena beliau itu salatnya banyak. Nah, dan juga setiap kali berdiri itu berdirinya lama. Sira bekatan beli ngandel kepengen sikile abu gampang. Bokatan sholatnya abot kah? Iya. Numpak kopayu atau numpak bis ngadeg aja dua dok sengkene tekanin Pekalongan baik. Langsung sekira abu api. Mudun loh iya. Lah Kanjeng Nabi mau coba sholat Kanjeng Nabi sampai tekanin subuh. Kanjeng Nabi maca ayat in tu'adzibhum fa innahum ibarat berarti kan orang ruku-ruku orang sujud-sujud. Kanjeng Nabi sholat malam dari Imam Nawawi dalam At-Tibyan. Kanjeng Nabi sholat malam baca ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum itu diulang-ulang karo nangis sampai subuh Kanjeng Nabi. Berapa jam itu? Ya abu lah, paham boleh maksudnya? Nah ini. Wa tuli qiyamihi fiha. Faqila monggo diucapaken ditakokaken lagu maring Kanjeng Nabi opo atatakallafu. Atatakallafu anata merdi sapa sampeyan. Maksudnya apa? Memaksakan diri. Hadza ing iki kathratis shalah wa tulil qiyam. Apakah engkau harus memaksakan seperti ini? Bukankah dosa-dosamu yang telah lalu bahkan yang akan datang sudah diampuni oleh Allah? Wa qad ghufira lan teman-teman di pangapura laka kedua sampean apa ma dosa ta kedama kang istingin apa ma ming dzambika saking dosa sampean wa malan dosa ta akhir kang dari karya apa ma. Apa jabar Kanjeng Nabi? Luar biasa. Tidakkah aku adalah hamba yang banyak berterima kasih. Tadi uang iku kapan semakin disayang, iku mestine semakin wekel ora sakarepe dhewe. Sampeyan misalnya santri dapat perhatian lebih atau anak kepada orang tua dapat kasih sayang lebih. Maka mestinya keadaan ini membuat sampean tambah wekel. Sebagai apa? Sebagai bentuk terima kasih. No iya. Sejen mangane oncom, no kita mangane ndog misalnya, kita mangane ayam, maka terima kasih ya bagaimana caranya? Lah itu. Maka Kanjeng Nabi itu karena diampuni semua dosanya apa, maka beliau ingin berterima kasih kepada Allah melalui apa? Salat. Paham dong? Makanya Nabi jawab, kalau ngandika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam afala kunu mongko ana ta orana sapa ingsun orane niku abdan kaula syakuron kang akeh syukure kang akeh terima kasih ja'alanallahu minasyakirin naqifuna wallahu a'lam bishawab al-fatihah.